Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamun nabiyyin wa la nabiyya ba'dah. Allahumma ya daimal fadli 'alal bariyah ya basital yadaini bil 'atiyah ya sahibal mawahibis saniyah salli 'ala sayyidina Muhammadin khairil wara sajiyah waghfir lana ya dhal 'ula fi hadhihi al-'ashiyah. Allahumma ya munawwiral qulub nawwir qulubana binuri hidayatika wa ma'rifatik kama nawwartal arda binuri syamsik ya fattahu ya alim iftah qulubana futuhal arifin bijahi nabiyyika sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in fa innahu la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Para rawuh bapak-bapak, para kanca keluarga besar jamaah Yasin Fadilah rahimakumullah. Kita terusaken anggen kita ngaos ingkang sampun dumugi halaman Shahifah 192 kalih. Inggih menika babun nafaqat at-targhib fin nafaqati 'alal ahli wal 'iyal. Babun nafaqat utawi iki iku bab nerangake pira-pira nafkah. Wingi sampun kula aturaken bilih ingkang dipun maksudaken nafkah adalah belanja ingkang nyangkut dhateng sedaya kebetahan hidup, menyangkut keperluan urip ingkang wonten kaitanipun kalian pangan, sandang lan papan. Niki jenenge nafkah dibelanja ingkang menyangkut kebutuhan hidup, keperluan hidup seseorang ingkang kaitanipun kalian pangan, sandang lan papan. Niki ingkang dipun kersakaken nafkah menurut adat kebiasaan yang berlaku datang daerah mereka masing-masing. Niku adate piye teng daerah ngriku? Niki sing jenenge blanja nafkah. At-targhib fin nafaqati 'alal ahli wal 'iyal. Utawi iki iku dawuh sing gawe demen, gawe seneng fin nafaqati ing dalem aweh blanja alal ahli ing ngatasé bojo
ahli wal iyali lan keluarga. Di bab niki niku nerangaken dhateng dawuh-dawuh sing gawe seneng memberikan belanja nafkah terhadap istri, bojo. Nek siji ya siji, loro ya loro, telu ya telu. Bojone papat ya papat, membiayai hidup mereka sing berkaitan kalian pangan, sandang, tur papan. Wal iyali lan keluarga. Warga niku wingi sampun kula aturaken panjenengan sing jenenge belanja nafkah niku ada 3 sebab. Yang pertama sebab napa? Keturunan. Wong tua membiayai anak. Anake kok mati, anak duwe cucu, cucu niku tanggungane mbah. Sebaliknya, orang tua yang sudah lemah, orang tua yang sudah tidak ada kemampuan, maka biaya hidupnya menyangkut pangan, papan dan sandang niku dicukupi karo anak. Anake kok wis gak enek. Sing enek putu ya putu wajib nyukupi nang kebutuhane mbah. Ini jenenge blonjo nafkah sebab keturunan. Ana sing nomor 2 nafkah niku sebab napa? Perkawinan. Ya asale wong liya braya ora sanak ora kadang ora duwe kewajiban apa-apa, mergo dirabi njur sing lanang apa kewajiban menehi sandang lan pangan. Lha kok kaya ngono mergo ana hadis saking dawuhipun Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana sahabiyah niki sahabat wedok asmanipun Hindun. Hindun niku garwane Abu Sufyan. Hindun niku garwane Abu Sufyan. Wadul ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, Abu Sufyan bojo kula niku medhit. Bojo kula niku medhit. Mboten purun utawi mboten ngertos kebetahan kula lan kebetahane anak-anak kula. Mboten mudeng. Dicengit kudune sedina niku blonjo bojo karo anak niku 100.000 mung diwenehi 50.000. Diwadulno karo Kanjeng Nabi. Napa kula menika pareng mendhet bondone Abu Sufyan tanpa sepengetahuannya. Sing lanang cengit diodos-odos duwike ning sak celana jupuk. Napa kenging kula nglampahi sing kaya ngoten niku kanggo nyekupi kebetahan kula. Beras mawon sak mangke pinten. Lah lawohe pinten. Anak-anak kula niku boten purun maem nek boten ngangge lawuh sing layak. Ing mongko Abu Sufyan bojo kula niku mboten mudhek, kebetahan pawon niku mboten mudhek. Lah napa pareng kula niku mundhut bondone Abu Sufyan napa niku jenenge tanpa sepengetahuannya. Dawuhipun Kanjeng Nabi, khudhi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa ma yakfi baniki. Kanjeng Nabi dawuhe, ambillah khudhi wis jupuken min malihi bil ma'ruf. Ambil hartanya dengan cara yang baik. Maksudnya dengan cara yang baik niku dos pundi? Ya dijupuk sak kebutuhane, aja peh
terus oleh diparengno njupuk njur khudhi ma yakfiki, ambil min malihi bil ma'ruf. Jupuk bondone, colong kan wonten khudhi min mali, ambil untuk kebutuhanmu dan kebutuhan anak-anakmu. Niki dienggo dalil ulama. Dienggo dalil ulama ahli fikih nek wong lanang iku kewajiban memenuhi kebutuhan istri dan anak-anaknya. Jika tidak, bisa diambil dengan paksa harta milik suaminya. Ini dalil. Dalil anak ning wong tua. Nek wong tua menehi kehidupan teng anak niki mau jelas. Sakniki nek anak ning wong tua, dawuhipun Allah teng Al-Qur'an niki diambil kalian para ulama, wasakhibhuma fid dunya ma'rufah. Jadi wasakhibhuma niku bersahabati, kancani kedua orang tuamu di dalam dunia dengan cara yang bagus, ma'rufan fid dunya ma'rufan. Ma'rufan menurut para ulama fikih niku ora kena membiarkan anak, membiarkan orang tuanya hidup dalam keadaan kekurangan. Ora kena ana pake kaliren. Ana pak sampai mangan kangelan, anak cukup-cukupan kok meneng wae iku dosa. Ora kena. Kudu wong tua diwenehi mangan dicukupi kebutuhane. Mergo pesene Allah wasakhibhuma fid dunya ma'rufan. Walaupun itu orang tua yang kafir. Ora kena dibengke. Kudu ditakokno. Apalagi kalau orang tuanya itu sudah lemah. Kudu mbok urus. Mau piye? Apalagi dalam keadaan sakit, sendirian di rumah. Sudah tidak ada teman lagi, mungkin suaminya sudah meninggal atau ayah yang sudah ditinggal oleh istrinya. Di rumah sendirian yang mengkhawatirkan apa iku keselamatannya, yang dikuatirno engko gek tiba. Engko sing dikuatirno engko gek lali, nyumet kompor ora dipateni, engko gek ngecopno setrika ora dan lain sebagainya. Ini tidak boleh anak membiarkannya. Dawuhipun Allah wasakhibhuma fid dunya ma'rufan. Jadi tidak boleh alhasil ora oleh napa niku jenenge ngebenke, membiarkan orang tuanya dalam penderitaan. Iki dalile. Terus napa malih niku masalah perkawinan. Iki jelas nih mau hadise. Qur'ane nggih enten, Qur'ane nggih enten. Dalile Qur'an nggih enten, wong wedok niku napa? Bojo iku wajib apa dicukupi kebutuhannya dengan cara yang baik. Qur'ane nggih enten iki ayate Qur'an. Walahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Jadi ora kenek apa iku jenenge ya, wong bojo diwenehi mangan ora layak karo hasil suami niku ora kena. Ngoten wong sing lanang pegawai negeri bayarane 6 juta kok. Oh sing wedok ora tahu sarapan. Lho mangan karo awan kok trimo ming bolak-balik kok ming. Lho jangan menir, jangan tahu, pol-pole pindang ora kena. Iki jenenge mboten ma'ruf. Walahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Mulane sampai ana sahabat sing matur dhateng Kanjeng Nabi ya Rasulullah. Niku bojo kula niku duwe hak napa dhateng kula? Dhateng sing lanang punya hak apa? Hak napa? Antud'imaha idza ta'imta wa taqsuha idza tasaita wa la tadribil wajha wa la tuqabbih wa la tahjur illa fil mabit. Dawuhipun Kanjeng Nabi, kewajibanmu wong lanang ning bojomu iku menehi mangan kaya kowe nek mangan. Menehi sandang kaya kowe nek nyandang. Nanti supaya imbang. Ini sandang ini biasanya wong lanang kalah. Ini pangan menang wong lanang.
Wong wedok niku wis trima apa wong lanang iki nek sandang kan trima. Klambi koko ngontene 2 tahun salin pisan ngantek kumel rupane gitu. Bolak-balik kuwi dicontal jandalna sampai ana wong wedok sing sok menang. Tapi ning dalam urusan mangan wong lanang biasane menang, wong wedok sing kalah. Wong wedok ora ngopi, wong lanang ngopi. Wedok ora rokokan, sing lanang rokokan. Nek jenis dalam urusan ngoten niku wong lanang menang. Wong wedok kalah. Sandangan wedok berarti ini nek diukur biasane yang terjadi ning gone negrine awake dhewe niki niku imbang kejaba sing ora normal. Yang terjadi niku ning negrine awake dhewe iku normal. Kanjeng Nabi, beri dia makan jika kamu makan, beri dia pakaian jika kamu pakai pakaian. Antud'imaha idza ta'imta wa antaksuha idza tasaita wa la tadribil wajha. Jangan memukul mukanya. Dene wong wedok mbangkang ora kena dikampleng raine. Wala tadribil wajha. Wala tuqabbih. Ora oleh ngelek-ngelek, dielek-elek gak oleh wedok niku. Wala tuqabbih. Nah, jangan menjelek-jelekan. Sosok niku wong niku nek nganu niku diceritak-critakno. Iki biasane wong lanang sing nyeritakno eleke wong wedok iki wong ayang, wong lanang sing edan wedokan biasane. Oleh anyaran ngoten lho biasane ngelek-ngelek. Niku biasane ngono. Mergo kanggo napa memperkuat keinginannya. Kok kan ana wong takok napa boleh dhewe nek rabine wong bojo siji ora ngentek, mari bojoku ngene. Nah ini wala tuqabbih. Ya, jangan kamu apa iku mbok elek. Mbok elek-elek. Wala tuqabbir wala tahjur illa fil bait enten illa fil mabit wonten ora kena napa iku jenenge mendiamkan istri kecuali di dalam rumah atau nek sing dawuh hadis bagian hadis mboten di rumah tapi di dalam kamar. Kowe kena neng-nengan nek di jero kamar, metu kok kamar kudu omong. Utawa sing rada hadis niku kena kowe neng-nengan tapi selama kamu masih ada di dalam rumah. Tapi bila mana kamu keluar ya kudu omong. Metu ya kudu omong. Ora kena apa iku jenenge neng-nengan sampai digawa metu ora kena. Dadi kelihatan ning jaba tetep damai. Ndak ada permasalahan. Iki aturannya agama. Lah ngeten iki sing ngerti agama ya sing gelem ngaji. Sing roh agama nek gak roh ngerti agama nggih wis ya karek piyakale dheke, agamane hawa nafsu. Wong niku kapan gak dibimbing agama kan sing bimbing mesti syaitan. Ma khalafal Qur'an wa huwa min khutuwatis syaitan. Dadi apa ae kapan gak dididik karo Quran mesti sing didik iblis. Dadi nah hati niku bila mana tidak disinari, tidak diterangi karo saringate agama, pasti akan digelapi, dipetengno karo pepetenge syaitan. Nah, si medeni. Lah sing paling medeni nek disangka oleh dirinya adalah sebuah kebenaran padahal keliru di hadapan Allah. Ini sing paling medeni. Rumangsane bener tibake salah ning ngarsane Gusti Allah. Niki sing naudzubillah. Gawonge biasane nek rumangsa bener metenteng. Nah, padahal keliru ning ngarsane Allah. Qala Allah Ta'ala ngendika Gusti Allah Ta'ala liyungfik becik aweh nafkah zu saatin sapa wong kang anduweni kajembaran min saatihi saking kajembarane zu saah. Oh wong iku kapan diwenehi apa iku jenenge kajembaran isi karo pangeran ya bojo iki tujak ngrasakno. Oleh rezeki akeh ya seminggu pisan setengah wulan pisan jak metu ning mangan-mangan ning klothok apa ning
Iki jenenge liyung fik dzu sa'atin min sa'ati. Ini gak ngono, ora kober. Ya sampean pas minuju mangane nak ya buntelno, gawa mule. Iki jenenge ngamalno ayat Quran. Aja kok enak sampean pangan dhewe wong wedok bolak-balik sampean kon masak ae ngantek linu awake ya ucak-ucek ning pawon. Oleh rezeki gede wong wedok disenengno. Bu, besok gak usah masak. Lho kok gak usah masak mangan apa? Beres. Kene rezeki. Tenan Pak iki tenan sesuk wis rasah susah-susah tak istirahatno. Besok tak golekno apa aku sing bagian masak. Wis tengok-tengok tok. Gawa metu ning kene cepu. Serah mesti senengane njenengan apa senengane. Soale bebek panggang, pokokno bebek panggang bakar. Aja sampean jak iri, jak poso, sampean pletet Senin Kamis kon poso ae. Sampeyan dudoi ganjaran ae. Ora oleh. Nek peksa poso ya sorene kudu sampean gawe buka, gawe seneng. Aku mah Pak gak kon mangkus kadung kulino nek Senin poso ya poso ya poso. Ning sesuk buka jam 5 sampeyan wis macak sing apik tak gonceng sepeda motor bukane sesuk ning gone aku gak doyan sambel-sambelan nah ya sesuk soto ngene Bundet. Jadi rasa digawe kangelan iki jenenge kok gaya men kan kowe lho ora kok gaya. Aku ki ngamalno Al-Qur'an. Oh, digawe seneng. Gawe seneng aja kon lara ae dhek. Wae bungah dipek dhewe. Ngenteni nek awake dhewe nek malem setu mangan enak ndek istirahat ae. Ini jenenge ngamalno Al-Qur'an liyungfik dzu sa'atin min sa'ati. Jadi orang ming urusan pangan, urusan papan ya ngono. Urusan papan, urusan sandang nggih padha, berikan dia kelonggaran. Aja kok terus mulai nganten anyar, ngantek duwe anak 7 kasure saya atos saya kaya kripik. Ganti Bu kasure. Balung tuwek kok turu kok trimo ning gone kasur kaya ngene iki. Oh, pegel kabeh. Ganti piye Pak? Sesuk iki buak kasur iki. Kasur kapuk wis tinggalan zaman. Sesuk ganti. Oh, spring bed. Aku spring bed iki ora betah kempuken spring bed murah go 1,5 juta. Nek spring bed rega 8 juta ya pinuk ning awak. Lho sing terdiri kasure kapuke kolatek niku disusun kali oleh ahli kedokteran. Dadi pas bokonge iki ning kene nggone mentule kaya ngene iki nek pas sikil ning ngene iki pas sirahe ning ngene iki memenuhi target kesehatan sehingga darah itu mengalir normal. Nek sampean tukono sing 1,5 juta gembir dimoti ambles wae turu tangi turu malah linu kabeh ora karo-karuan wae. Wani ning galar nek ngono carane. Diberikan oleh Allah kelonggaran. Oleh Allah kelonggaran, diimbahin neh. Wis Bu. Wis bolak-balik biar mulai masuk angin gara-gara kipas angin. Sesuk ganti AC. Liyung fik dzu sa'atin min sa'ati. Aja kok macak melarat ae. Gusti Allah niku seneng bangga jika memberikan nikmat ning kawulane njur diketokno nikmat kuwi karo kawula mau iki lho. Anyar de iya peparingi Gusti Allah iki lho. Seneng Gusti Allah ngekeki paring kawula ning ngene iki seneng. Ora kok nglentere ae. Macak kere digawe kere tenan karo Gusti Allah.
Ya diketokno wujud kemurahan Gusti Allah ya ketokno. Iki lho aku diparingi Gusti Allah kenikmatan. Ditampakno papan ning sandang iki ketokno. Sandangan wis ora pantes wong diparingi karo pangeran kajembaran ra pantes yen gak diselehno. Aja kok sandangan pertahan tak kok kuwi dhe ngombe riwayat kok iya potongan riwayat kere kok mbok pertahanno saliti liyung fik dzu saatin min saati ora usah mikir ngono saiki tak tukono iki ndang sumben ndang seret ora sampe pikir seret tenan wong iki kapan sumugih sumugih ini maknanya mboten kok sombong ngaku sugih mboten ngemerasa cukup ya dicukupkan oleh Allah. Kapanpun ngerasa cukup ya dicukupkan oleh Allah. Nah ini kudu sing aja macak niku aja macak melarat. Macak sing cukup karo sahabat niku nek wong ngerti. Nek dhek 3 dina ora mangan ngono nek sing ngerti kancane. Itu karo walian karo zaman saiki. Mangan wareg barang ngoten ketoke kaya kere kaya wong kaliren. Sahabat biyen mboten ketok 3 dina ora mangan, 4 dina ora mangan. Mboten ketinggal kancane niku ora roh. Sampai kadang-kadang salat geblak. Disangka napa niku disangka berpenyakit padahal mboten saking lesune weteng. Ora ngerti. Ditampakno diparingi sugih karo Gusti Allah. Sahabat ora enek sahabat mara suwe mara mlarat iki mboten enten. Mara suwe mara sugih. Ora enek sahabat kok mara suwe sopan niku sugih isih dadi mlarat mboten enten critane sahabat ngoten. Mara suwe mara sugih. Mboten mara ora duwe. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma atahullah. Waman utawi sing sapa wonge kudira iku lamun digawe rupek alaihi ing atase wong rizquhu apa rezekine wong ana sakniki rezekine lagi digawe suda kurang fal yunfik selalike mongko becik aweh nafkah aweh blanja sapa wong mimma saking barang atahu kang paring hu ing wong sapa Allahu Gusti Allah. Nek pancen digawe rezekine niku berkurang, ya apa adanya kita terima. Bu, sing sabar ya Bu, rezeki iki pasar lagi sepi. Piye Pak? Ya sesuk oseng-oseng kangkung wae. Ora usah nganggo tongkol, tapi cukup nganggo pedo. Angger krasa asin wis Bu ya Pak. Pancen pasare lagi sepi, kebutuhan akeh, anak mi ora iso dimpet. Sing siji ning pondok, sing siji kae butuhane kae. Iki ganti kae anak ya awake dhewe sing kudu ngerti. Wis hidup-hidup tirakat. Tirakat iki ngidep-idep nirakati anake ben anake iki besok dadi wong sing saleh, salihah. Ngono ya Pak ya iya. Bismillah. Pancen eneke sakmono, fal yunfik mimma atah. Aja mengada-ada. Rezeki ora patek enek. Mangane malah ning baru tuku sate. Ya ndang kere nek ngono carane. Ngompaya tengah wulan wis ora duwe apa-apa. Kelengah-kelengo. Karek udur-uduran karo sing wedok. Sing digadekno apane terus mestine fal yunfik waman qudira alaihi rizquhu fal yunfik mimma atahullah. Wong wedok ya kudu sabar, wong lanang kudu iso nyabar-nyabarno. Mboten jenengan sing malah dikongkon sabar karo bojone, wong jenengan imame. Jenengan sing iso nyabar-nyabarno ning bojo. Sabar ya Bu. Mulane diparing karo pangeran pira wene. Ayo ya ono ya ini kok ngene ya Pak ya awake dhewe kuwi sanu ya pancen pangeran iku nek bagi kaya ngene iki. Awake dhewe sing trima, awake dhewe sing napa niku sing ikhlas,
awake dhewe sing apik penyonone, apa sing diparingno Allah ning awake dhewe iku adalah yang terbaik. Yen apike kaya ngene iki bu awake dhewe. Iki jenenge iso nyabar-nyabarno. Tidak harus wong lanang tidak harus ngenek-ngenekno nang kebutuhane wong wedok. Wis roh nek alame alam taro kae fafa ala rabbuka bi asabil fil. Nggih, ora alam nasrah. Ada wong wedok malah njaluk ngundakno gelang. Gelangku iki iso muni Pak ming siji teman loro. Pengen muni iso digandengi gawe ning tukang pandi ngono lho. Soalnya alam sepi kok malah ora gelang ora kadul iki wis apik kok malah njaluk diunekno. Lha unekne digolekno gelang wesi tatapno ya muni. Tidak harus memaksakan nuruti wong wedok, mboten. Ini wong iki kudu kaya ngene. Kudu iso nrimo kaya ngene iki. Keadaan kaya ngene ora kena njer wong wedok semecucu. Ora oleh muring-muring karo sing lanang. Akhirnya sing lanang memaksakan diri. Golek-golekno ngutang-ngutangno. Mergo saking ngeman sing wedok ngono. Donya iku kiamat kapan sing wedok merengut ngono rumasane donya iki kiamat. Dari sik jembar. Ati kiamate donya iki karek piye raine sing wedok sing dibeseng uti dianu ya dinasihati. Dituturi dielingno kon wedi karo Gusti Allah. Wedi karo Allah, takwa nang Gusti Allah. Nyuwun bareng-bareng nang pangeran. Supaya awake dhewe iku mentas sangga kehidupan sing sarwa kekurangan. Dijak salat jamaah, bengi dijak tangi, dijak tahajud, dijak bareng-bareng ndres Quran, maca-maca waqiah, dijak maca wiridan, ngundang-undang asmane Gusti Allah, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Bareng-bareng diwelasi karo Gusti Allah. Keadaan susah, keadaan bingung rezeki bareng-bareng. Oleh rezeki ya berkah. La yukallifullahu ora meksa sapa Allahu Gusti Allah nafsan ing awak-awakan illa ma angin barang ataha kang maringi sapa Allah ha ing nafas. Dadi mung sak derma gak dipeksa. Ora enek tarif wong rabi kuwi sedina mamane teng mriki. Sedina kuwi kudu jatah sing wedok 100.000. Mboten enten ngeten iki. Jadi iso munggah iso mudhun miturut napa rezeki yang diperoleh karo si suami itu. Ya ora kena iri, wong liya bojone wong liya nek ngene iki sepasar sepi ngene sik 100.000, Pak. Ambean niku pasar rame 70, sepi karek 30. Sing sanggup ngubengno sapa dhuwit sakmene iki, ubengno dhewe. Ndak boleh memaksakan diri, ndak boleh. Seneke 30 ya 30 diubengno, lek 20 ya 20 diubengno, iso ditukono beras ya ditukono beras, ora iso ditukono jagung ora iso ditukono. Napa gaplek, lek ora iso karak. Dadi ora enek target kudu kaya ngene, mboten enek. Saya ja'alullahu ba'da usrin yusra niki janjine Gusti Allah. Wong kapan gelem kaya ngono kuwi, saya ja'alu bakal ndadekake sapa Allah Gusti Allah ba'da usrin ing dalem sause angel yusran ing gampang. Niki janjine Gusti Allah. Ora nek susah-susah kapan gelem sabar, gelem gunakno apa mestine, ora memaksakan diri, ya kesulitannya akan dirubah diganti oleh Allah dengan kemudahan. Niki janjine Gusti Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ngendika Gusti Kanjeng Nabi awwalu ma yudha'u fi mizanil abdi utawi kawitaning perkara yudha'u kang den selehna fi mizanil abdi ing dalem timbangane kawula nafaqatuhu iku nafqoe abet nafaqoe wong ala ahlihi ing atase keluargane abet iki Gusti Allah nek ngergani. Lane wong lanang niku sing nyambut gawe sing tenanan. Pantang nyerah wong lanang niku. Sebab
Rizki sing jenengan wenehno napa niku nanggoning keluarga panjenengan kuwi besok pertama kali ditimbang karo Gusti Allah. Sakwise menungso iku ditimbang urusan ibadahe niku sakwise ditimbang ngamale niku salate sakwise ditimbang karo Gusti Allah njur napa niku hasil kerjane sing ditimbang karo Gusti Allah. Hasil kerja sing diwenehno bojo niku sing ditimbang karo Gusti Allah. Besok kawitane. Mulane iman-iman berarti niki pokok ngoten maksude. Nek urusan karo Gusti Allah sing pokok iku salat, nek urusan karo menungso sing pokok niku napa? Blonjo keluarga. Ala ahli. Mas dimulane jenengan etong sing jenengan wenehno keluarga niku sing ganjarane gedhe. Gedhe banget iku sing dipangan, sing disandang, sing dienggo anu. Mulane wong lanang niku kudu nyambut gawe sing tenanan nek wis oleh rezeki aja cengit karo keluarga. Hab niku sing paling punya napa niku nilai tinggi, duwe ganjaran gedhe ning sandinge Gusti Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ngendika Gusti Kanjeng Nabi afdalu dinarin utawi luweh utamane dhuwit dinar yungfiquhu kang nafaqahake hu ing dinar sapa ar-rajulu sapa wong lanang dinarun iku dinar yungfiquhu kang nafaqahake sapa rajul hu ing dinar an iyalihi ing atase keluargane dinar, keluargane rajul diapik-apike apik-apike dhuwit, dinar iku maknane dhuwit. Apik-apike dhuwit kuwi dhuwit sing diwenehno marang keluargane. Apik-apike dhuwit. Wa dinarun lan dinar yungfikuhu kang nafaqahake sapa abet ta sapa rajul hu ing dinar ala dabbatihi ing atase kendaraane rajul fi sabilillahi ing dalem sabilillah. Nomor loro, dhuwit sing paling apik kuwi dhuwit sing dienggo blanja. Dienggo blanja kendaraan perangi. Zaman biyen sing dienggo ngopeni jarane. Sahabat-sahabat iki biyen kan dopen-open jaran nggo perang. Dadi sakwise dhuwit sing diwenehno bojo, diwenehno anak, ganjaran berikutnya sing gedhe sing dienggo ngopeni kendaraan perangi. Wa dinarun lan dinar yungfikuhu kang belanjaake sapa rajul ing dinar ala ashabihi ing atase pira-pira kancane rajul fi sabilillahi ing dalem dalane Gusti Allah. Sing nomor 3 dinar sing gedhe ganjarane kuwi dinar sing dienggo napa niku dienggo diwenehno nang nggone kanca perjuangane. Dinar ning keluarga isih duwe turahan, dinar kanggo ngopeni tentara napa kendaraan perangi. Terus dinar sing nomor 3 kuwi sing diwenehno kanca sing berjuang ning dalane Gusti Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ndika Gusti Kanjeng Nabi, wa ma utawi barang at'amta wa malan ing apa wae at'amta kang aweh mangan sira nafsaka ing awak dhewe nira fahuwa mongko utawi malaka keduwe sira sedekahun iku sedekah. Apa wae sing mbok pangan kuwi sedekah. Dipangan dhewe iku sedekah. Lan ana hadis sing ngeten iki enten hadis. Kula niku duwe dhuwit sak dinar Kanjeng Nabi. Menika kangge sinten? Pek pangan kowe. Lah nek 2 dinar. Nek 2 dinar sing sak dinar wenehno bojomu. Oh ngono. Lah nek tasih malih Kanjeng Nabi wenehno wong tuamu. Tesik malih Kanjeng Nabi. Kon menehno sing luwih cedhak, sing luwih cedhak, sing luwih cedhak marang awakmu.
Wa malan ing apa wae at'amta kang aweh mangan sira waladaka ing anakmu fahuwa mongko utawi malaka kedue sira sedekahun iku sedekah. Apa wae sing dipangan anakmu iku sedekah. Wa malan ing apa wae at'amta kang aweh mangan sira zaujataka ing bojomu fahuwa mongko utawi malaka kedue sira sedekahun iku sedekah. Sing dipangan anakmu ya sedekah, sing dipangan bojomu ya sedekah. Wamalan apa wamalan ing apa wae at'am kakang aweh mangan sira khadimaka ing pelayanmu fahuwa mongko utawi malaka kedue sira sedekahun iku sedekah. Sedekah. Sing mbok wenehno pembantumu iku ya sedekah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al yadul ulya utawi tangan kang dhuwur afdalu iku luweh utama minal yadis suflah katimbang saking tangan kang ngisor. Artinya memberi lebih baik, lebih mulia daripada meminta. Wabda lan miwitono sira biman kelawan wong ta'ulu kang nyangga sira utawa nanggung gitu. Ta'ulu kang nanggung sira. Ummaka tegese ibumu wa abaka lan bapakmu wa ukhtuka lan sedulur wadonmu wa akhaka lan sedulur lanangmu wa adnaka lan kang luweh parek sira fa adnaka mongko nuli kang luweh parek sira. Dadi niki urut-urutane wabda biman ta'ulu. Ta'ulu niku bojo anak, terus ibumu, bapakmu, sedulur wadonmu, sedulur lanangmu. Mbah niki selalu didhisikno sing wedok. Dibulik ngoten dadi Pak Lik karo bulik kon dhisikno bulik. Kau wedok niku lemah. Lah Islam niku melindungi orang-orang yang lemah. Dulur lanang karo dulur wedok kon dhisikno dulur wedok. Melindungi. Lah nek ahli waris kok gak. Ngoten nggih. Nek apa nek waris kok lanang oleh sak pikul. Jarine Islam niku napa mendahulukan perempuan. Lho mergo kenapa kok wong lanang nglesak pikul? Mergo wong lanang duwe tanggungan. Ana wong wedok ora duwe tanggungan malah ditanggung. Ngoten lho. Menawa wong wedok lesak gendong mergo wis ditanggung karo sing lanang. Lah nek wong lanang oleh sak pikul mergo ndeke duwe lho tanggungan ngoten lho masalahe. Mboten kok wong wedok di napa niku jenenge di nomorno loro gitu mboten. Justru wedok niku kok ngene kadang-kadang wedok mboten paham, wong lanang dhewe ora paham. Ya kenapa nek wong wedok nek jare wong Islam itu jarine napa melindungi orang-orang yang lemah. Kenyataane kok nek warisan kok wong lanang luwih akeh timbang wedok. Ngene wae jawabe. Kenapa wong wedok kalau sithik mergo wong wedok wis enek sing nanggung. Wong wedok niku lak kepenak arek apa jari sing lanang. Lah wong lanang kuwi duwe tanggungan. Di wong lanang sugih niku dikekno sing wedok, dikekno wong wedok. Niki alasane. Padha karo niku kadang-kadang kenapa nek wong wedok kuwi kok kon nutup brukut. Nek wong lanang kok oleh mblejet ngawurate kok ming kono tok, wedok kok gak oleh kon nutup rapet. Senajan zaman sak menika wis walian. Nggih walian jenenge ning TV wong lanang lak pakaiane malah rapet-rapet. Wes klambenan isih nganggo jas. Lah wong wedok malah. Oh, kenapa nek wong wedok kon tutup rapet nek wong lanang kok gak nek Islam. Mergo kuwi tujuane ditutup rapet iku Islam nglindungi wong wedok, dilindungi karo Islam. Mulane ditutupi, nek gak ditutupi kan ora terlindungi nih. Sampai metu ka omah lunga adoh sampai lunga kaji wae kapan gak ana mahrame ora kewajiban gugur kewajibane haji. Nah niku mulyakno sakdome. Cuman ditampa karo wong saiki niku dianggap napa ya? Nah, dianggap ngremehno, dianggap napa? Mengecilkan diskriminasi terhadap perempuan. Sampai itu kenapa orang wedok kok ora oleh dadi pemimpin? Oh niku ya ngoten niku ya mergo welas wong wedok sadonge cuman menungsane niku sing
ora trima ditata agama niku ora trima. Selagi sinisene wong lanang kan mboten oleh. Selagi jabone wong lanang wis ora enek. Hukum niku sing mesti lak ngoten dadine nek kiai saiki ngolah-ngolehno pancen ya piye wong. Jaman niku ya ngoten iki. Jane hukum sing asli kan ngoten. Mboten angsal. Ana presiden kok wedok ya aja dipilih. Bupati kok wedok ya aja dipilih. Mulane kena apa Khofifah di Jawa Timur kok ora dipilih terus ora dadi terus mergo wedok ya mboten kok mergo Khofifah iku bodoh, pinter. Kenapa kok kiai-kiai ora padha dukung karo mergo ngene iku. Wedok. Lah mergo wong presiden, gubernur iku terus dadi wali. Gitu. Nek wong ora duwe wali, waline sinten? Ana wong kawin ora duwe wali. Waline hakim. Lah oleh napa mboten hakim niku negara. Oleh napa mboten wali wedok niku? Lah mboten oleh. Dadi nek wong kok kawin kaya jamane Megawati dadi presiden niku mbah piye hukume? Waline wali hakim. Ka mongko hak wali hakim iku presiden. Sing apa niku jenenge Departemen Agama kepanjangan daripada presiden. Mbah pripun nika sing kawin waya Megawati dadi presiden kae. Ya mbah piye kula mboten iso ngreka kula. Jane wong bodho kula niku gak bodho. Dikon ngreka sing ngoten niku mboten iso ya wis mbah. Sekarang apa jare pangeran. Dene dilaksanakno. Ah piye ngene gak ngono? Kok kapan gak oleh lha kok piye malah. Lak sida renek wong wong kawin ku lahir lak demenan tok. Saiki nek ya mbah piye ngoten niku. Kabeh niku terus pun ngoten niku nggih dibalikno nang nggone pangeran mawon. Kaya awake dhewe wong iki kapan selesa nyelametno wong liya ya kudu nyelametno awake dhewe lah ngoten ae. Nek kowe ora iso napa niku jenenge ora iso mbrantas kedzaliman ya kowe aja tumindak zalim. Utawa nek kowe ora iso ngendhek wong sing tumindak zalim, kowe aja condong nang wong sing zalim. Kecondong wong sing zalim niku nyebabno dukane Gusti Allah. Ora melok zalim, mak jenengan melok condong, melok seneng. Niku nggih nyebabno dukane Gusti Allah. Nek golek slamet niku angel Pak nggih. Golek nyelametno awak niki angel ora karuan. Nyelametno awak dhewe niku. Kapan gak ditulungi pangeran ngoten terus ora iso slamet. Kapan ora ditulungi pangeran jenengan niku kudu duwe keyakinan kaya ngoten niku. Kapan aku gak ditulungi Gusti Allah, aku kuwi ora iso dadi wong slamet. Muga buntu. Dalan sing nuju teng slamet niku ngerti. Buntu kabeh. Kapan nek wong mati kok slamet kuwi malaikat gumun. Nek wong mati ora slamet malaikat gak gumun. Ana roh kok munggah ning langit slamet. Malaikat sak langit itu gumun kabeh. Luar biasa jadi malaikat. Kok iso slamet ya Dik ya. Mergo saking angele slamet niku zaman akhir. Awake dhewe niku ya sing trima atine. Wa qala sallallahu alaihi wasallam idza bata nalikane nginep, bata niku nginep to suwengi-wengi nek kiai-kiai pesantren nek manani. Ahadukum sapa salah siji kabeh mahmuman iku wong kang susah. Mahmuman tur wong kang prihatin min sababil iyali sebab min sababil ayali sebab keluarga kang ditanggung. Ana wong bengi gek iso turu. Jenengan ate wonten ngene iki, mikir butuhan keluarga nganti ora iso turu. Napa? Fakir tenan nek ngoten jenengan sering fakir. Kula nggih nate ngoten. Esuk piye? Ana tagihan utang gak duwe dhuwit. Ngoten nate. Susah sing kaya ngoten iki lho. Nah, kana mongko ana apa susah.
afdalu iku luweh utama indallahi ing dalem muwe Gusti Allah min alfi darbatin katimbang 1000 pukulan bisayfi kelawan pedang fi sabilillahi azza wa jalla. Niki yen sing maknane ngeten maksude. Jenengan suwengi gek iso turu susah, prihatin mergo napa niku jenenge kebutuhane keluarga sampai ora iso turu. Nek teng kitab-kitab ngoten niku kathah Pak cerita sing istimewa-istimewa ngoten niku kathah. Di semalaman tidak bisa tidur mergo napa niku jenenge tanggungan butuhan yang tidak bisa terpenuhi padahal kudu terpenuhi. Miring ngiwa miring tengen kaya iso turu kaya iso direpno mripane saking susah. Iku dawuh hadis ini itu lebih baik daripada jenengan perang di napa niku jenenge jenengan disakiti 1000 pedang awake jenengan. Kan mboten mungkin 1000 pedang nyebet awake dhewe mboten mungkin ya. Mesti mati nek 1000. Ora nganti 1000 mesti mati nek sebetan pedang. Nah, iki dawuh Kanjeng Nabi, ganjarane gedhe nika karuan wong sing kaya ngoten iki. Orang yang susah. Mergo mikir butuhane keluarga. Bisayfi min alfi darbatin bisayf. Ana sing ngeten maknane. Wong sing nyusahi kaya ngoten iku susah ngoten diganjar karo Gusti Allah. Ngungkuli ganjarane jenengan iso nyebet pedang 1000 kali orang kafir. 1000 sebetan ning orang kafir. Di susah kaya ngoten niku susah sing ganjaran gedhe. Nah, ini suka duka wong biyen-biyen cah saiki menaya. Arang-arang sing susah kaya saiki lak makmur. Zaman biyen 30 tahun yang lalu, 40 tahun yang lalu ini sering ngadepi kesusahan kaya ngeten iki sering. Harus berbuat apa? Ngoten niku kadang-kadang kula iki nate mergo iso crita niku nate. Biyen niku ngantek saking susahe urip niku sampai seumpama bunuh diri iku kok halal. Seandainya bunuh diri itu halal diperbolehkan. Jadi segampangane ngeten malah. Atok mati ini Bang urip. Nah, atok mati saking susahe urip. Mulane kula niku syukur kula mun mbayani kali Gusti Allah. Kaya ngeten iki mun rumas kula wis kaya raja donya kula niki. Mungkin delok biyen susahe jaman cilikane anak kula dawe niki sepeda ontel wae ora duwe, marate ya Allah. Mulane kula nek nasihati cacah wong bocah-bocah saniki nasihati. Susah-susahe wong urip kuwi apa kapan ora enek sing dipangan. Ditangisi anak tapi ora enek sing dienggo. Kuwi susah-susahe urip. Ini cah saniki kula kandhani ngoten ora percaya. Oh, yes. Ketoke kaya mengada-ada cerita yang seperti ini kaya mengada-ada. Padahal kenyataan. Susah luar biasa. Sampai seandainya kaya ngoten niku adan mulane dari Kanjeng Nabi kadal faqru ayyakuna kufra. Itu melarat iku cedak karo kafir. Cedak melarat kuwi cedak karo kafir. Dadi wong nek melarat mbok kon nglakoni dosa piye ae lho dilakoni asal dheke dicukupi butuhane. Mulane aja sampai melarat. Jadi melarat itu musuh bangsa, musuh kita adalah kemelaratan. Apa meneh zaman akhir segala sesuatu bidarahim wad dananir. Segala sesuatu niku ngangge napa? Dirham, dinar. Sampai majune agama nganggo dinar. Nek masalah pemilu nganggo dinar ora kaget. Agama niku kudu nganggo dinar, nganggo dhuwit. Lho, kiai saiki kok ora ndek dhuwit. Ya enak. Soale nek sing gatek.
Ndonga wis ngamini wis awang-awangan aja dienggo cek bareng sama. Bayai malah melarat ndonga-ndonga sugih iso sugih dhewe nyatane rekanem kok akeh ndongakno wong kowe dhewe kere ngono kok ngono. Niku jaman. Oh, jaman akhir niku. Uripe agama nganggo dhuwit. Pondok pesantren kok elek, ya ora sapa sing sampe mondok nang. Ayo pondoke riat-riat kaya ngene kok. Anak ning kene mbok gawe arep mbok sengsarakno, penyengsarano anake kok rono-rono. Ngoten sipake. Ora keteng sadenge cara didokok ning kono dadi wali jan. Wis wong wis ngeper sik wis moh sik. Dadi apa mbok dokok ning kono? Dijak zuhud karo kiai ini malah mulih malah mulang wong tuwek melarat iki. Lah iku kok Kanjeng Nabi ning hadis niki senajan hadis niki dhaif niku ngono unine ngoten dadi. Apa sing agama niku napa bidana nirwad darohim niku. Lah apa elak dhuwit. Kula niki saking pegel kula nganten-nganten. Wong saiki iki pangerane dhuwit, nek gak pangerane dhuwit ya nabine dhuwit. Apa elak kalah karo dhuwit. Gitu, apa elak kalah karo dhuwit. Napa sampeyan du karo dhuwit menang napa dinenten. Terus dimusai dhuwit iki kelembung pedhot ali gojine. Nggih niki lho niki kenyataan kok niki. Gumun kula kancan. Sampai sing jenenge kebenaran, Quran, hadis, dalil srenek. Kalah kabeh karo dhuwit. Oh, padahal iki kadang-kadang dhuwit niku sesaat kebaikan seseorang. Mulane nek wong gelem omongan kula nek kadang petu gregeten niku. Kadang entuk gregeten ngoten niku. Saiki kuwi dulur silaturahim itu sore enek gunane. Dulur iki mek nggo aran. Sore enek dulur dadak bengek iki dulurku iki tak anu mboten enak. Lho niki kula ngeten iki mboten napa ndapa ngrasakno mergo. Lah dadi wong ngemen-ngemenno ngoten niku ya kudu sing trima nek kowe kuciwa. Ono kan ente sing ngemen-ngemen wae dulurku kok tak meno anu ya kowe sing siap kuciwa. Niku kon kaapiane wong niku ilang kabeh karo dhuwit, pokoke ilang kabeh karo dhuwit. Kaapiane sapa ilang kabeh karo dhuwit. Oh, bidana nirwad darahim niku zaman-zaman akhir niku masyaallah. Mulane bener kula niku biyen didhawuh Mbah Mun. Wong musuhe wong anu to. Musuh iku adalah kemiskinan. Kula biyen dadi kiai ora oleh karo Mbah Mun. Aja nek kowe sik kepengin awur aku, sik kepengin dadi santriku, sik kepengin tak akoni donya akhirat, meren dadi kiai. Mendek. Musuhmu iki dudu apa iku jenenge dudu kebodohan. Musuhmu itu bukan orang-orang yang tidak salah sing kudu mbok garap. Musuhmu itu adalah kemiskinan yang ada pada diri kamu sendiri. Perangi sik melalatan. Oh, kula terus leren moh dadi kiai. Dirasani wong akeh ya ben. Aku dadi kiai ya nek ora mangan ya ora mbok pikirno blok wae kok. Sajane kaya kira-kira nek aku kaliren mbok kirimi beras apa. Aku butuh kaji mbok uruni apa piye? Kira-kira ya ora blok wae kok. Saya tak men-men tak nggo apa. Rambut gawe sing tenanan. Niku teorine Mbah Mun teng kula pelangane. Ternyata tenan enek wong saiki nek lha niku ngandani bocah-bocah sakniki kok mergawe napa kula niki mucal teng TP iki mbok nggo apa ni TP iki mbok nggo apa kere kok mbok goleki aku yang nyambut gawe sing tenanan TP iki ku sambet guru TP iki nek nyandak ya dicandak ora nyandak ora iso maca Quran arep sudah anak delondonge wong kok mbok pikir teman-teman sampai omongan kula niku kecewa pikir teman-teman mbok nggo apa kenek ya candak ora kenek ya wis. Kowe nyambut gawe sing tenanan. Kok casakne kadang-kadang dienggo alasan, "Wong niku sibuk mboten sempat nyambut gawe pripun nek enjing teng dinia, mungkin siang niku terus ngene TPK mulang cacah niku nek mboten ngeten." Alah, kok akhire kowe kuwi kok akhire dituku karo dhuwit kowe niku akhire. Ora ngerti kebenaran niku akhire.
Dhewe nek sugih dhewe sampe gak. Ndak bisa. Aku wis kecukupan kok. Apa duwe sak ngono iki? Nek meh nuku aku ya gawekno pondok ya lho. Lantai 3 aku tak manut karo kowe. Regane larang nek gak duwe dhuwit. Desek-esek 50.000 tenan. Mental kere. Jiwane kudu jiwa sing sugih. Wah, jiwa sugih. Ora enek wong wani nawani ora enek wis sugih dhewe enek. Aku tak ilangi bener Mbah Mun iki bener. Padahal Mbah Mun dawuhi kula niku 30 tahun sing kepungkur niku. Mun dawuh kaya ngoten iki. Musuh kamu adalah kemiskinan yang ada pada diri kamu. Lah masjid sepi dipikir wong akeh. Wong ora iso padha maca Quran ben dipikir wong akeh. Kowe mentase iki dina iku ora sampe mikir nyelametno wong. Slametno awakmu dhewe. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap kok. Isi mikir nyandak wong iki. Kowe lho ben slamet piye? Niku ternyata nek jaman 30 tahun biyen ya urung ngoten iki, Pak. Durung kaya ngenten iki sadurunge kok Mbah Mun kok wis dawuh kula ngoten. Ternyata dawuh Mbah Mun 30 tahun sing lalu niku lagi berlaku 2014 niki. Nek dawuh 30 tahun niku pingin. Aja sampe wong iku dadi wong marah. Ane cah nom-nom niku lulusan-lulusan pondok murid teng kula mesti kula takoki. Ane kula niku sepi nek cah pondok cah nyaran-nyaran mulih sok-sok kan kadang macak pahlawan. Apa kegiatan kula takoki? Anu kan iki nggarap niki musala TPK ini. Rumah sanem njur dadi kiai kowe rumah sanem aku. Wadeti wadanane wong akeh bedhekan ngene gak. Sebab kowe gak akan mampu bersikap zuhud sebagaimana zuhudnya para ulama dahulu. Wong nggih biyen zuhud gampang, Mak. Percaya aku wong kiai-kiai biyen zuhud gampang. Ora butuh listrik. Mlaku turut galengan trima. Silaturahmi ning dulure cukup mlaku. Kene tekan Jatirogo, kene tekanan mlaku. Dilakoni bengi trima. Ora ndelok TV ora apa-apa. Adus ning kali. Butuh untune resik ngejek boto dilembutno. Nggih iso zuhud zaman ki biyen saiki. Iso kowe ngalami kaya ngono. Aja macak zuhud kowe engko malah dadi kafir kowe malah. Nyambut gawe. Aku mulang mbok bayar pira? Per jame pira? Aku mbiyen golek ngilmu iki ya kangelan Pak kuwi kudu ngoten diregani kok. Zaman akhir jadi. Diregani. Amban tuwi oyo nek kowe sugih ra masalah. Kowe dhewe sik bingung kadang-kadang isih ngrusoi bapakam, isih nangis ning mbok njaluk ini dan itu kok. Kok kowe macak dadi kesatria ya. Lah terus diguyu wong akeh engko malah. Tinggal mati Pak Mbok ya. Sakniki kejadian ngoten yang selalu ditipu. Mereka bocah-bocah pondok ngoten iki, kiai-kiai sing ngoten iki. Amalilah sapa? Kiai-kiai ngoten niku. Yayasan Sarang Burung sapa sing dipithuk? Wong-wong ngoten niku. Ketoke kaya wong zuhud ora butuh dhuwit, enek tawaran. Maklar politik sapa? Ngoten niku, gatoloco sing ngoten niku. Ya, menangan-angan. Ya, orang-orang seperti itu. Orang-orang yang tidak mempunyai kekuatan ekonomi. Mulane kula santri kok sugih. Ora melok duwe nek seneng. Wah, kae saiki tambah mobil iki saiki anu terus tuku sawahne semina alhamdulillah. Iki alamate Islam arep maju. Beda zaman nggih biyen nggih. Zuhud angger melarat ya. Sakniki sing mandi dongane iki wong melarat wong sugih. Wong sugih melarat kok. Nang kurang percayane dijajal nang kon narian ngantek tipis lambene. Ayat kalah wong sugih. Wong sugih niku wong sak desa dituku wonten mawon. Serasa kesel awake. Wironan. Ya tulis di beres. Jamane kok
Jaman ki biyen nggih wong biyen sampean tawani dhuwit nggo apa dhuwit ini iki bingung. Ape blonjo mon tokone ora eneh dhewe biyen. Sakniki iso mboten kiai ora nganggo listrik iso mboten? Mboten iso. Saiki kiai adus nimba dhewe langit ning gawat iso mboten niki. Senajan lumah pinggir gawat. Mboten iso nglakoni. Ngising ning gone kali ngono lho, ning gone jumbleng iso nglakoni mboten sakniki. Mboten iso nglakoni ya kudu ning WC. Lah dhuwit sapa kuwi? Nek gak nyambut gawe sing tenanan. Nggih mboten akhire dadi kiai ora roh kebenaran, ora roh sing hak sing ndi, sing kudu dibelani sing ndi, sing kudu diadoi sing ndi, ora dunung. Saiki iki nguyuh ning terminal ngene 1000 jare. Nggih biyen kok nunut ning ngene omahe wong nunut 1000 wedhe derek iso monggo-monggo. Saiki ndak enek sampe teng dedeg-dedeg ning omahe wong aku nunut. Lho napa Pak? Badhe nunut nguyuh. Ya ujar-ujar iki. Oh, jamane sakniki jamane. Ngene nggih. Santri-santri niku kudu kenal. Nek santri ini ngerti ngen kula panjenengan nek santri kok jagakno TP iki kan ngen kula tak tataris dhewe. Men ora dadi kaya zuhud nanging wong kek biyen santri kek biyen ora butuh rokok, Pak. Rokok nglinting mbako ngoten mong sok klobotan metik tandurane dhewe. Lah sakniki nek santri rokokan cukup dhuwit 10.000. Dimpakno lambene barang makruh nek perlu barang dosa cukup. Ora cukup. Lah ngono kok ameh TPK gak senompo bayaran. Anu gak bayar kuat pirang dina kowe. Nah coba nek wis sugih. Ya dunya niki molak-malike dunya. Wong niku sing anu wong niku sing arif niku kudu ngerti zamane. Wo aku urip ning zaman kaya ngene iki. Aku urip ning papan panggonan ngene iki. Niku kudu kenal. Kapan ono kiai gak kenal zamane ora kenal papan panggonane. Ya kluntrung kaya bocah ilang ngoten. Eno. Waqala sallallahu alaihi wasallam ing hadis niki. Ma min yaumin yusbihul ibadu fihi. Ora ana utawi dina yusbihu kang manjing esuk mlebu isuk al ibadu sapa kawula fihi ing dalem yaum illa malakani angin malaikat loro illa malakani angin ku malaikat loro yang siladi kang tumurun karone fayaqulu mengko ngucap sapa ahaduhuma salah sijine malaikat loro Allahumma hu Allah ati mugi maringi panjenengan mungfiqan ing tiyang ingkang belanjaake kholafan ing bondo wayak kholafan ing ganti wayaqulul akhar lan ngucap sapa al akharu malaikat kang liya Allahumma hu Allah ati mugi maringi panjenengan mumsikan ing wong kang nahan cengit manane ora gelem belanjakno bandane talafan ing kerusakan. Jadi setiap pagi hari ada 2 malaikat yang mendatangi seorang hamba tiap pagi hari. Dino poe anggere esuk mesti ana malaikat loro sing nekani yang datang mendatangi napa kawula menungso. Malaikat loro niku siji ndonga dicekatnya. Ya Allah, tiyang sing wonten ing enjing menika belanjaaken bandane jenengan paringi gantos Gusti. Donga apik. Tangan entas sing entokno blanja kanggo keluarga, kanggo bojo, kanggo napa mawon yang mengeluarkan hartanya pada pagi hari berarti oleh dongane malaikat. Muga-muga dijoli karo Gusti Allah. Jenengan paringi ganti Gusti. Yang satu malaikat yang satunya berdoa, ya Allah, tiyang ingkang dina niki nahan bandane mboten purun belanjaaken jenengan risak bondone. Nah nek golek donga sing apik pagi hari kita sudah memberikan biaya belanja terhadap keluarga, nopo bojo, anak, orang tua atau orang lain sedekah pagi hari supaya
napa oleh napa dongane malaikat. Golek donga niki wae karo malaikat. Jadi setiap pagi pokok sedekah, setiap pagi sedekah supaya oleh dongane malaikat. At-tarhib minat taksir fi nafaqati man yaud. Mugi paringi Gusti Allah Subhanahu wa taala kajembaran rezeki sehingga saged oleh ganjarane wong-wong sing sedekah pikantuk lelintu ingkang kathah donya ngantos dumugi akhiratipun. Allahumma amin. Al-Fatihah.